Nek diomong iki arep nakal. Diomong kena. Oh, mboten, mboten lho. Nek diomong iki ora ngrungokne. Nakal. Mboten lho sapa sing nyeneni? Ora. Ngono lho. Ngono lho Bapak. Ngono. Nek diomong iki ora ngrungokne. Nakal. Mboten lho sapa sing nyeneni? Ora. Ngono lho. Ngono lho Bapak. Ngono. Nek diomong iki ora ngrungokne. Nakal. Mboten lho sapa sing nyeneni? Ora. Ngono lho. Ngono lho Bapak. Ngono. Ah.
Kak.